serik. Ra serik. Ra serik. Ra serik ning kowe gulung komeng. Ya ora no wong kowe gur tukon sopi kok. Mak tok pamer kene iki pas ngundake iki nggo ngundake rego malah ngomong tukon sopi. Swidak Bu. Nek sing ra ngerti, wah kayak bintang tamu larang gelange mompyor sing ra ngerti. Asline ya gur menungso ya gur jangan apa jenenge terbujuk dengan casing, tipu daya tampilan. Nek dhisik sing wong sugih ketok, sugih sing orang duwe ketok duwe. Saiki wong orang duwe berlagak mampu, berlagak mewah, ngoyak wah ning gune wuh menika ra nggih kathah. Mula menika sing rugi awake dhewe. Ya nggih leres ngaten ta Mak Sangi. Iya ta, Mbak. Nah, aku nyawang Mbah Jumari iki saya sepuh nek kok saya ganteng ngono ya. Saya merhati ngene aja. Mbok dicaketi to, dicaketi dicaketi Mbak Jumari, dicaketi. Ah wong tengah luwe rasa laman kok. Nek aku ketoke ora gebak kok, Lek. Ketoke le cocoki kowe. Mbah Uti karo Mbah Kakung. Mbah Kakung kabeh, Dik. Pak Jumari. Apa nak? Seminten lepat kula pangapunten nggih. Padha-padha ya ora. Jenenge wong kadang kula adik kula tregal-tregal kula yo keladuk wani anggenipun matur nyuwun pangapunten saestu Mbak Jumari. Wis. Sayang lho, sayang lho. Menawi badhe ngaturaken panjenengan glondong pengarang-arang mesti panjenengan yo ora kersa. Wonten dari kepala upama kula pasrah jiwa raga kula pripun Mbak Jumari. Ora iso aku. Mbah Jumari iki jenengan wedi napa gila? Aku ki jane iki gila malah. Ketemu wong ayu kok gila pun mboten telaten to, Mbak. Wis manekung kok apa-apane. Ayo nak sliramu nak. Ya. Areng bocah kepat tak gawake nak. Dibawani to. Nggih. Iki HP ku lek HP le kuno kok ke dienggo Mbak Tika kae ya jek awet temen bocah lagi. Anu. Lah ya tak kei modal ya tenan aku nyambut gawe. Syukur ngene iki sejane rezeki sing sempulur ya ngene iki. Suaranya hatiku perih Sawane. Ngapunten niki napase ra dicekak. Amargi kula nembe metengeno. Oh, ngene. Pun kula presake teng ngene Bu Bedan kok Bedan mau. Mas. Lah nembe niki rak nembe rong sasi. Dibedhek kalih Bu Bedan niku anake lanang. Lanang. Kamangka gur dilus-elus ngene. Kok ketin ekspresine Kok lanang. ngerti nek anakku lanang, blek dilus-elus tekku kok. Oh, ora delok alus-aluse. Kok le. Senggoku keliru le preso niku, Mbak. Bedane ya nganggo ilmu di USG kok ora koyo padake dukun ahli nujum kok cepeleke. Lah iki lenang iki ngono. Anu Mbak Pri. Pripun? Senggoku iki leru, le preso iki jebul nang dokter hewan. Kok jenengan periksa niki anake lek kakung napa setri to Mbah Jul? Oh, nek aku tak betok. Jayi kok dibedah. Anak kae. Ale umume Jayi beda no atau apusi. mosok ati betok gek dijambak sisan. Kan pada makarnya Sindan dong situ ale beser. Oh alah. Mbok dirapetin, Nduk. Nek pipis lunga lho, Nduk, aja kaya Lek Min. Lah ngopo? Lah pipis wis gelungan kok ngadeg. Lah berarti. Ning ngisor wit gedhyang. Gek nek wis rampung kok kejang lho, Lek Min. Apa, Bang? Nek dodok ki klengsrek. Ngono ketus. Kejang. Apri sering mbok buka aib sedulur iki soalnya waktu aku buka aib kanca dibuka. Barang siapa buka aib saudaramu kok dene mangan daging saudaramu. Ora buka aib aku ki takut kowe kae ngopo nek ngono kuwi iki. Jenenge darurat ya, Pri. Aku tahu pipis lungguh malah beset kabeh. Aku tahu kok lungguh ki langsung jingkat kok. Lah ngopo? Kesogok suket. Bosok aku iki suarane mbok ora saru-saru. Ah mergo Aku iki lek kurang iki